sanget kenya angiki pisang resik aneka putra kang andhong saking abdi siniget ing wonten pangujan nenggih kocap kang ngono pagelaran Jawi Raden Setyaki larak marang Prabu Wiranggadewa ya Prabu Saslagara den kepung Wadyabara sedas papan tombak ngabak kaya jatingan payung amprok kaya jamur terik ramantra mantra Wadyabara Ndrawati pating hidra pating gajib kaya duke ditandar Amunat lakuning rata kencana amulan lakuning rata kencana surya kang mijil saking bumi tumungu-mungu parswa madangi jagat parswa madangi jagat adalah sapa wani ngarakan sapa tinggal Binatrata ayo ngaku Senopati Ndrawati Satriya Garburuci aku Setyaki ya dasarnya kowe Prabu Saslagara ya gandeng aku nampa dawuh saka ngarsane Kowe Prabu Baladewa supaya aku tenggalani apa sing dadi karep tak ulungke Kakang Bursebudra waton iso ngilangi nyawane Setyaki babuk para patut banget Setyaki ana barang wonten Aji Jaya Kawijayan Manosik Sastra Jenderal
tumpang sungguh ngrapake tebak jatamu bablas nyawam gocringat biji jebol jadamu
gerene kok. Ngono kono. Gustimu lho. Kenang apa, Kang? Ngatang-ngatang. Dadi batang. Ora. Kok ambruk nang kono. Nek mitro nggon bathuke ne menyonyonge kena dijotos karo wong. Kula atur inget jinuwun. Mati ya. Lho. Aku musuh saki gokyuk yo. Musuh saki yo. Sakjane cilik kok. Yo cilik. Brengos. Lara tenan kok. Menteng. Yo, menteng mripate. Kaya kula. Ora. Mbok ngilu lho kowe iki ora. Dawamu kaya uncek ngono kok setaki. Setaki iki ganteng e. Rupamu kok luwak ngono. Wis nglomprot. Kejampesen. Sarunge nganggo taplak. Sing anane kan nyatane yo duit ku yo pirang-pirang. Ngene lho mangko. Tapi kan iki duit kok dadak omong lho. Mbok iki nek ngetutke ra tegusmu sing besus ora kaya ngono kuwi. Nyandang-nyandang sing besus ora. Celopan maling ora iki. Yen nganggo barang sing apik. Awang ndase kaya ngene kok apik kepiye? Kabeh kan gumantung ndase to. Karo kowe ketiki apik kaya ngopo nek ndase elek tetep elek. Ngono. Jari barang kuwi ganti lho sing anyar ora bekusu kaya ngono. Malah elek ya 200, apa ya 200. Padha wae lah anane. Ana jari kok masem ora. Semene ra yo menang benar rombongan kok. Iki to mau apa niki kok bilu muni lho. Kula niku guwen. Tane do besus-besus kaya ngomprot dhewe. Aku lho tuwa-tuwa besus. Ikete tak sikat bendina. Aja nganti keluwes ikete. Pak Londri, oh piye? Rumangsamu aku wong tuwa ki besus kowe iki cah enom klompok wong kuwi ora. Pameran lah. Arep resik wongan kowe iki ora gablek dhuwit. Ya ming untung wae wis bisa Rumariati coba ora bisa Rumariati ngono. Serambung sak nyamamu wingi-wingi. Oh ya lho. Lah iya dadi iki oleh karo jenenge Lasili wis alhamdulillah iso diupeni uripmu. Wis mangan kecukupan apa kecukupan. Coba nek terus karo sing jenenge Mariati Hermo kowe. Aku nek kelingan biyen ki marake beboros e. Lah ya boros apa watak dol lah. Ah bungkas tok dol keris tok dol. Wah, cigus wae ora menang-menang. Ngandel ora malah menyang dhewe tutke ya tutke ya.
Aja minggat. Aja minggat. Minggat karo. Pancen prigres lakipun kebiyen. Aku nggawa godhog disaut. Aku keplawi nyekel tumbak. Anggar godhog karo tumbak. Tumbak kontal sirah antem godhog brus. Langsat. Waduh. Semrepet ana penjenengan kok nggih mawon. Manika niku bocah dege tanpa guru. Sekali ku nggih. Zaman biyen niku cilikane sing mau gendruwo. Lho. Diomong gendruwo nggih, jenenge gendruwo Raja Bali. Niku sing mau staki. Nek sing mamoto kok jenenge gendruwo Raja Singa. Rumah dadi penyakit ora. Hati-hati lho. Niku dene pun nyekel godho sing jenenge godho besi kuning oh tenan. Sampeyan lakon ditung-tung tablak-tablak, tung-tung tablak-tablak. Tablak, tung-tung gentung ngono kae. Basa molo, jajal wonge. Yo. Cuma nomor-nomor ora. Tenan niku. Niku sing jenenge godho besi kuning pun tau nggo mateni buta. Ratu buta sing jejero Prabu Badin Sengara. Diwanten godho niku ilang wujude buta dadi baya putih ambyur samudra. Nah, garing sampeyan niku ratu biasa. Niki mangke sampeyan maju ganteng godho paling pol sampeyan dadi kajal. Saton muni. Aku sing duwe mandeng. Kemanden apa? Siung tentono. Mundur, dikit pacot kupinge.
Dewati kepayu. Kedewasan Gawa Prabu. Kedewasan kepiye? Nalindra ing Kidul Prabu Sosramburu. Didoyo sanget. Yen namung teping tangan. Mboten kula damel raos. Nanging namae kemandhen. Engko dumunung wonten siu. Nyokot panas kados dibiung-biungi Mopataka Prabu. Menapa kelampah katon nglewati dados karang abang. Penyakit ora patut kowe pancen musuh kanyang setan, kowe pancen musuh kayane iblis. Ora pinget jiwen dipatang. Prabu Baladewa kowe minggato Skandrawati aja kok bacune ngono bakal mboyong marang adiku Sembadra ya adiku dengan kali ayo minggat Baladewa aku gelem bali nanging yen pancen Baladewa iso ngilangi nyawane Prabu Sosramburu cangkep endah kowe turun buta nyokot parak ayo Suramarta Jarata untap-untap sasaboten mungsuhmu Prabu Sosramburu ora diulungke Dewi ora Sembadra lakon tak bakar Katandrawati wah lakon dhewe lambimu lek nom mripatmu iki apa ora keringat Yanto nang cepot lek. Baladewa Kusuwa nggih nika jenenge senjata nenggara uyung-uyung landhepe pitung penyukur nggih nika ditamake ten dodo sampean beles ngoten terus cur mancret sing mancret apane getiyene lho tembus buri ani kene nanging wong niku saking dawane tuh ya gede tenan dawa gede beles cur tenan iku aku gumun yo mapane pusaka kae nandi wah ora pengalaman sampean niku mapane nggih teng apa-apae Prabu Baladewa nang jron kuwi sak njaban daging niku mapane pusaka nika nyakul baca masuk keparat
Lah lain bumi Mas Wali jia-jia wae. Ora minggat dianton ning kono. Sutu. Glundeng iko. Lawer. Wong ora sengingkir kena pusaka nika jebul langsung. Oh ya lho ngayo. Lah niku kok jebul sapa-sapa ini. Iki watonmu ngene. Aku dibacut niku, aku krungu pawarta. Sembodra di panjenengan. Napa panjenenganipun iso garwa Sembodra? Nanging yen iso Nupaya nungging Jawata Wahyu Sekar Pancasari. Kamu ngomong Koko Prabu Dasasesa kuwi bakal ngancam patine si Janaka. Bakal garwa Sembodra. Janaka wis kapikut marang Dewi Wiswati. Saiki wis dadi jatuh kramane Raden Janaka Raden Janaka Tegel nundung para garwa. Oh la edian iku jenenge. Jeneng naminipun Wiswati. Jenenge wae Wiswati. Wah niku wedok sing bahaya niku. Iya pancen sejane pengen bakal mati Janaka. Tunggu, terus pundi mundur. Baladewa, praja kirang gumun iso ngalahkan. Sapumpurku tak aturi Koko Prabu Dasasesa kurang bojane Katandrawati. Banjur getih sabar. Mundur saking ayuda mulat ponang Prawadya Bala Pandhe bere munya mangungkung ing gegono Yai Kresna merpatuwun kakang. Pon dadi apa Yai? Koko Prabu kuwi ingkang rai sampun panggen petekadan kula Yai Sembodra. Waja kuwi. Gelem dadi jatuh kramane Burisrawa lan kudu pisah karo Janaka. Adina Sembodra purun ngladosi batengipun Dimas Burisrawa nanging nyuwun nugrahing Dewa Wahyu ing lestan Sekar Pancasari. Trinenggalanira mijil saking ngasta jaluk nugrahing Dewa Wahyu Sekar Pancasari mengatur matur kula nggih gandeng Adina Sembodra gadah panyuwunan Wahyu Sekar Pancasari kamangka pitados yen to Wahyu Sekar Pancasari menika
recu pondok wonten kayangan. Nggih. Lajeng dos pundi nggih? Kula nyuwun pados Paman Durna siyaga tata minggah kayangan angupaya nugaring dewa kasebat. Lone gondhok kudung manyar-manyar. Dik Pate pripun Kakang Durna? Kula kaliyan panjenengan monggo tata minggah kayangan. Nyuwun nugaring dewa Wahyu Sekar Pancasari. Nggih. Waduh jan. Yen kudune sing golek niku Bulis Rawa. Mergo sing arep daum niku Bulis Rawa, sing rekoso kula kali jenengan sing kepenak Bulis Rawane. Nggih no mboten nggih Dik Pate pun mboten napa-napa. Sing pokok Sembadra gelem ngladeni Bulis Rawa mergo nika baboning ratu nggih. Nggih anak ratu. Lha niku ya. Pun bapak pun pamit nggih. Badhe siaga tata minggah kayangan. Mun ngarang bawon ngatur-atur. Nyuwun pamit nggih ngatur-atur. Ing putra nampun direken raharjaning lumaksana mugi tansah kasembadan ing sepundi. Menaken nggih sampun dawuh matur sembah nuwun nggih.